kang bala kuningal atambo samya medali lir kakbet wileting gandha Jayawanggung mangun sang niti benjang sangat cimicil latinya ngedali wus buta surawilaga kaya buta singa wregil pasti jonggo dendanya mangamdak boyo apa meneman pinggir boten seronto anggen kula badhe mboyong dhateng pun Lesmanawati mila kesadaran kula anggen kula badhe mejahi Pandhawa badhe kula sendikani yen to pancen mengkono para ayo enggal bebudalan dina iki uga kemarin kula dherekaken kumrekang bala lumeris pucaling kang para wadya dina nasri gegamane saking kang bala kuswa Prabu sananira pranyata asri pinulu pindha panjrahing puspita kamyarsa swaranipun
sing pamiyat rengganing pura tulya sri Jinawis Sudya Manik
candhaing lampah mapan wonten madyaning Randu Gumbala tapel wates ing nagaring Astina miwah nagaring Amarta sinten to kemareng mapan wonten ing ngriku nenggih para putra-putra Pandhawa ingkang pinandhegan Raden Gatotkaca nggih sami gladen yudha dhateng kantun Wasihan Antarja dhateng keri miwah ingkang rai Risang Antasena ingkang minangka dadya tetuangganing para wadyabala dhateng Pantara Dangu anampi dhateng Praptanira Begawan Anoman kagiat Sang Gatotkaca sigra manembrama dhateng ing katemben Prapti Indriya mangun kung sinong wedi jagat ami lampung ndak lumembak ing samudra ango kaeng ana bali lumut ambergenggeng awet to denceng-dencengan karya sengsem kang Manggita Siwa Hanoman sarawuh paduka Siwa Hanoman kula sakadang aturaken sungkem mangabekti ngunjuk wonten sandhap padha paduka Siwa Hanoman. Oh inggih nggih anak kula Gatotkaca sampun kula tampi pangestuning punwa tumrapa dhateng anak kula Gatotkaca anak kula Antarja miwah Antasena. Nggih sangat anggen kula mundhiwa. Inggih sangat anggen kula mundhiwa. Ya banget nggonku mundi Pakde. Wah kadingaren Pakde Anoman kok sumusul maring para putra-putra sing mapan ana Randu Gumbala Pakde. Iya Antasena ana apa mulanipun wa prapta ana Randu Gumbala iki jalaran krungu kabar kondanging Mbok Bakul sinambiwara kang binandunging Karna lamun ta wektu dina iki anak-anakku putra Pandhawa padha geladen perang mapan ana Randu Gumbala. Inggih leres kula sakadang ngawontenaken geladen yuda mapan wonten Randu Gumbala. Mangkir piye nggih? Paduka kok kepengin geladen yuda menika pamrih menapa? Siwa Hanoman kula kaliyan para kadang-kadang putra Pandhawa ngrumaosi dados satriyaning praja. Benjang sak surutipun para pepundhen Pandhawa tumuli kewajiban dipun sampiraken dhateng kula sakadang. Menawi kula Kakang Antarja Yayi Antasena mboten samapta ing gati sawega ing dhiri
menapa inggih mboten badhe gagap-gagap badhe ngesuwi dhateng para kawula ing Ngamarta awit kula ngurmaosi negari Ngamarta menika kenging kula ibarataken lara ayu saupaminipun sekedhik ingkang ngungkuraken kathah ingkang sami ngayonaken wa ya aku ya ngono Ngamarta ki ibarate kaya lara ayu sithik sing ngungkurke akeh sing arep-arep ya mantan-mantane barang kuwi kok sik kok tekan kono nggih kula sampun tanggap menapa ing dados kersa paduka anak kula Gatotkaca pun wonderek bombong pun wonderek bingah dene paduka tansah prayitna dhateng kawontenan negari Ngamarta menika nggih inggih wa mila gandeng Suwanoman sampun kepareng rawuh wonten Randu Gumbala kepareng para putra nyuwun sabda tama kalian paduka Suwanoman ya Pakde ngelingi Pakde Anoman kuwi biyen mantan gembong Senopati Swelagiri senopatine para kethek-kethek ing Pancawati mula ora ketang sethithik anak-anakmu ki tularana Pakde Anoman kuwi kok dadi kethek kok iso ampuh ing atase kethek kok iso hebate kaya ngono ing atase kethek kok iso dadi senopati ing atase kethek kok terus kowe muni kethek terus sak katokmu ngono mula aku njaluk anu sabda tama Pakde inggih nggih anak kula pringgondani sekedhik pun wa namung kepengin ngemutaken dhateng anak-anak kula para satriyaning praja kedah nindakaken sumpahing satriya tama menapa menika wa inggih menika wonten 6 cacahipun setunggal setya mring nusa bangsa tuwin negari ingkang limrahipun sinebat Satyaha Prabu angka kalih lamun magut perang aluwung tatu arang keranjang tinimbang bali nandang wirang kaping 3 yen to magut yuda luwih becik bali mung kari jeneng tinimbang wirang wonten ing palagan ingkang kaping sekawan ngayomi dhateng para andhahan tuwin para kawulanipun ingkang kaping gangsal satriya kudu pinter ngatur gelaring baris ingkang kaping 6 kedah teguh ing andemanipun ora ngumbar janji sarta pinter nyimpen wadi ning negara sabab menapa kathah negari-negari ingkang badhe ngrubuhaken kanthi cara werni-werni nyumurupi menawi negari Ngamarta menika sumber daya alamipun mayuta-yuta wujudipun mas wujudipun lenga patra isen-isening segara menika dados inceraning tiyang-tiyang ingkang wonten ing manca negari namung kepengin ngrubuhaken negari Ngamarta